Duh, penake cangkemmu cah, cah. Lah kok enek cangkeme cah lanang lho kok gampang men. Mulya 6 tak rabi. Mulya 6 tak iclik. Mulya 6 ayo rabi. Lah kok enteng cangkemmu, Kok enteng cangkemmu ngejak rubah rabi. Rabi ku butuh duit, butuh cuan, Modalmu apa? Modalmu veli, modalmu ngancel, Rumah samu mau ancel, mau gubrati gejo, terus ora dicuci kopyok ge sabun iku tukune nggae apa? Nggae jembutmu ta, nggae jembutmu. Cowok-cowok iku penak enteng ketemu cewek rata-rata kenal ndek sosmed iku ngejak rabi, ngomong cinta, ngomong sayang, apa neh nang ngene tok-tok ya to. Nang tok-tok iku moduse aneh-aneh cah moduse iki. Moduse cowok garangan urip pas-pasan iki tak kandhani. Gayane pertama nyawer-nyawer koyo sok sultan kayak gitu. Nyawer-nyawer koyo sok sultan ngono. Terus mari ngono untuk nyedeki si cewek iku ben dikira cowok iki berduit, cowok iki berkelas, cowok iki sultan. Jeketek kere cah. Kadung nyawer-nyawer terus di intine terus di fallback ngono ya, di fallback. Otomatis lek di fallback ya tok-tok iku iso inbox iso ndridil ngono. Lek enggak di fallback dhek isone cuma satu kali tok ya. Ngono ki ndruwidil ngene-ngene terus njaluk nomor telepon, njaluk ngene-ngene bla bla bla. Jeketek, guys. Bosok jeketek iku ya kere rata-rata iki lanangan kere garang. Tapi kenapa sing diincer iki para-para TKW itu kenapa, Sing tak herani kenapa sing sing diincer mesti TKW. Lera TKW Singapura, Taiwan, Hong Kong, Jepang, Korea, Arab Saudi. Terus saiki lho mesti lek cah TKW itu mandiri dan ada duitnya, ada value-nya. Tapi lek bocah lokalan, kenapa enggak dikenal? Paling digendak nggih ret-retan, nggih porotan 100, 200, 300. Lek ra ngono tinggi apa nglocong-loconan visi-visian ngocok ya to ngocok. Lek ra ngono video udah sek-sek ngono kuwi duduhane kelamine kelamine sing iteng enggak tek gedhi ngono kuwi wis ngono kuwi dinggo kopyok-kopyokan dinggo celok-celok-celok-celok-celok-celokan. Nek aku sebagai wong wedok diduduhi kontrol ya demen tak. Enek juga aku diduduhi veli berjembut iku. Aku paling gila veli sing enek jembute iku gila, Cek. Bes. Gila banget. Dalam hatiku lek diduduhi wong lanang sing berjembut ngono ya Allah. Cowok iki tek koproe, cek joroke, apa neh sing wulune enek keleke ngono kuwi kok diduduhne aku. Ya aku mek mbaten ya koproe. Lah iki dadi pacarku tak semprot dase. Lek malah tak brongot. Terus enek cowok iku kenapa sih ya? Lek sing dicedeki iku TKW, padahal sing lokalan kena dicengklak logikane lek saling mencintai ya. Mencintai kok TKW. Lah aku ora percaya lek kowe mencintai kuwi ki ora percaya. Mencintai kok TKW ya jelas kowe ngincer apa nih. Tapi lah bagi aku ini bes ya, kalau cowok enggak enek value ya saya tidak mau. Wes to Mas yo kowe tak kenal nang sosmed, kowe tak jak muda nang sosmed bare tak gua. Saya nggak akan serius dengan cowok yang seperti itu, nggak akan serius. Apa meneh aku mode serius itu nggak ada sama sekali di hidupku. Apa meneh arep pengen menjalin rumah tangga kembali ku wis tuwipis banget nggak ada. Terkecuali aku menemukan cowok yang penuh harapanku. Harapan satu apa? Dia itu punya value, dalam arti kata bukannya kaya tapi dunia cukup tidak sombong ya dan berjiwa sosial. Dan cowok iku ki humble kayak gitu dan humoris, lucu, wangi, resian, tanggung jawab, doyan ngiclik manuke gede itu. Iku mungkin aku baru rabi. Tapi lek mek cowok kere terus pengen numpang hidup, saya ndak mau. Saya ndak mau. Maksimal itu aku minta apa? Jaminan itu mobil. Karena apa? Pengalamanku yang terdahulu sudah buruk. Pengalamanku bosok nggak akan terulang lagi. Setidaknya kue ngencepne modal ndek aku mungkin tak iyani kayak gitu bes. Lek modal veli kabeh wong ndek veli, aku milih sing ganteng lek metrimo gratisan cuk ya. Jadi paham-paham lah kalian ya. Jadi bolo kuceluk sanem teko kuceluk sampai waras-warasku mecewan hati dadam gare dan cuk picek penting kentu.